Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyin wa ala alihi washabihi ajmain. Iki gur kari kirang nek iki bunga tilah. Wis do kuwe iki do ngelih kaya iki. Wis jam 12 kurang 4 menit. Ibu semuanya, terima kasih waktu yang diberikan. Tadi sudah banyak yang disampaikan oleh Bu Kamituwo, disampaikan oleh pembina wilayah, baik Bu Heni maupun Bu Asti. Ya, jadi saya juga tidak perlu menambah banyak-banyak. Berhubung hari ini hari Ibu, saya mungkin akan sedikit menyinggung persoalan hari Ibu ini. Nggih, Ibu semuanya. Tadi saya terkesan tadi yang disampaikan oleh Bu Ening Ibu. Jadi mungkin Bu ini juga pengalaman, nggih. Pengalaman ripun. Poke kula panjenengan menyesal itu ora iso mbekteni Ibu nek pas Ibu wis ora enek ngoten niku. Gitu. Kepiye kondisi pas Ibu jenek ora maksimal ketika berbakti kepada beliau begitu. Makanya tadi pesan Bu Heni tadi monggo dipunerungkan, ditamkan sing neng dalem eji memiliki ibu ibu nggih itu monggo diasah, diasih, diasuh, diopin dengan sebaik-baiknya nggih. Ambek napa Bu? Jadi wonten tembung dari para ulama ngaten Bu, nek jenengan kok kelangan bapak nggih, niku ya padha wae kelangan dalane swarga siji. Lah nek kelangan ibu sisan, wis ilang kabeh niku dalane swarga. Nggih. Dadi ilang kabeh. Kisane kudu kare ndongake karo mbektene neruske mungkin ya pesan-pesan dia, pesan-pesan beliau, terus kita menjalin silaturahmi dengan orang-orang yang dekat dulu dengan beliau begitu. Ning dalane swarga wis ilang ngoten niku. Dadi ketika kula panjenengan ejin duwe bapak, ejin duwe ibu, tegese masih punya orang tua, berarti kita masih punya napa nggih Bu, di dunia kita masih punya jalan ke surga. Karena apa? Orang tua itu adalah sebagai perantara kita masuk surga. Bagaimana ngaten Bapak Ibu? Ibu-ibu, Bapak Ibu. Swarga nerakane jenengan niku tergantung wong tuwa. Nggih. Nek kula panjenengan iso mbekteni dengan baik, ya iso mlebu swarga mergo wong tuwa niku. Nek kula panjenengan malah ngapunten nang uzbilah wani karo wong tuwa, ya berarti jenengan niku dadi malah dadi nerakane. Niku wong tuwa malah dadi dalang nerakane jenengan nang uzbilah niku. Nek ora iso mbekteni wong tuwa. Itulah kenapa kalau kita ada bina keluarga lansia. Niku jenenge ngoten iki Bu. Kepriye benteng dalam niku jenengan sing duwe moro sepuh, sing duwe simbah, sing duwe tiang sepuh sing wis 60 tahun ke sana, 70 apalagi 80 tahun ke sana niku bisa ngesuh dengan sebaik-baiknya, bisa ngopeni, bisa mbektine dengan sebaik-baiknya. Ben nalikane di rumah itu ada lansia itu bukannya malah jadi masalah, ini malah jadi berkah. Nggih. Dadi wong tuwa niku tiyang sepuh iso menikmati hari tua dengan baik, menjadi lansia yang tangguh, yang mandiri, sing produktif. Gitu. Aja ngasi anane wong tuwa malah jadi masalah. Kula sering mendapatkan keluhan ibu-ibu semuanya. Pertama dari kader-kader BKL niku dari anggotanya mengatakan nggih, karena mereka mungkin ya selama ini tidak punya ilmunya pripun, nggih, mentalnya kurang kuat. Artinya ketika di rumah malah ada orang tua malah jadi masalah, ngoten niku. Mung jenenge wong tuwa nggih, pripun mulih nggih mboten. Nggih napa nggih nek wong tuwa niku wis geno ono masalah. Ono sing jere gur ngentek-ngentek duit jajan teng warung, saya nek-nek warung titik tokone kabeh. Nggih to. Wong ngomong ya nek ngapunten sing wis ngapunten saking tuane kadang ngapa-ngapa gur ning kono bae. Ngiyak yo ning kono.
pipis yo ning kono. Wonten pancen ngoten niku. Wonten. Ya kan sing suruh biasanya sing rumangsa suruh. Enten, Pak. Boleh ning kono kasuse enek. Pesene kula panjenengan pesen kula nek wonten ngoten niku ane gur sabar wis ketok wis ana liyane ya gur sabar. Biasanya gur sabar ana liyane. Nggih. Ora ana kok jere kula panjenengan napa mbentak ya ora iso. Nggih to, wong ora krungu dibentak. Jenengan bentak kono malah dikira kono napa? Dikira arep natoni wong tuwa. Jenengan ngomong seru dikira nyengap. Nggih mboten. Lan niku wong tuwa ngoten niku. Isane guru sabar. Ning ngoten Bapak Ibu nggih, oh Bapak Ibu meneh. Dulu Khalifah Umar ngatain niki Bapak Ibu, Khalifah Umar ngatain niki ngomong, ngendika ngatain niki. Jenengan bektine kaya ngopo karo wong tuwa, nggih. Ibarat kata dulu Umar apa Khalifah Umar memang ibaratkan ngatain niku. Wong tuamu dadi budak gek dibebaske teng jenengan niku ora iso mbales apike wong tuwa nalikane kula panjenengan SC cilik. Amarga napa? Seniki diperbandingkan. Niki sing ngendika sanes kula tapi Khalifah Umar ngaten iki. Nalikane wong tuwa ngopeni anak niku dengan sepenuh hati dengan terus ikhlas niku kepengine wong tuwa ben anake urip nanti gede nanti sehat dan sebagainya. Ning sebaliknya nggih nalikane anak ngopeni wong tuane sing lansia niku ana sing kepengene pripun? Ben wong tuane cepet. Napa? Nek ana sing ngoten niku niki sing ngomong nek kula. Ada kebanyakan anak ngopeni wong tuane sing saking lek sepuh lek sing wis nganti ngopong mau dadi masalah kok ora ora kayak gitu pundut ana sing ngoten niku pikiran niku nggih mboten nggih orang dang-dang di pundut itulah kenapa nggih Bapak Ibu mbok kula panjenengan mbok lek ape kaya ngopo karo wong tuwa ora iso mbales becik wong tuwa marang anak karena seperti itu. Di sini nalikane kula panjenengan timur ya to wong tuwa kula panjenengan ngopeni kula panjenengan ben urip ben sehat. Ini nalikane wong tuwane tuwek banget kula panjenengan ngopeni pikirane kula panjenengan kok ora kayak di pondok tani kue nangutu bilang ngatain niku. Ini kenyataan kadang-kadang seperti itu. Katanya ini jawaban sing sepele selintas ning kenyataan kadang-kadang ngoten niku. Ngibaten. Dan niku monggo dipun petani awak dhewe kula piyambak. Bagaimana semana kula panjenengan lembek tani wong tuwa memaranungi napa nggih. Jasa-jasa orang tua kita terutama ibu kita ketika untuk merawat kita agar menjadi seperti sekarang. Jadi sukses, jadi kader, jadi semacam-macam. Ini kan semua karena orang tua kita. Ini. Terus yang kedua, ibu-ibu semuanya. Seni kebetulan hari ibu. Juga hari perempuan. Dulu kan sebelum zaman Pak Harto, dulu namanya hari kebangkitan perempuan. Bungi. Waktu zaman Soekarno namanya hari kebangkitan perempuan. Ketika zaman Pak Harto diganti menjadi hari ibu. Intinya janjinya ngaten ibu-ibu. Jadi untuk mengungkapkan, mengekspresikan janjane tiang setri niku kuat. Ngimoten. Bukan saja secara napa nggih, ibu-ibu, bukan secara image, secara kesan, secara napa nggih. Wacana ning memang kasunatan ngoten niku. Niki jawaban ungkapan sing ketoke niku se napa nggih, ibu-ibu. Gur selintas dari Jakarta lagi selintas. Ning coba kula panjenengan gaduke teng kasunyatan. Nggih. Nek wonten tiyang ngendika alah perempuan makhluk yang napa? Lemah. Jenengan sepakat mboten? Mboten nggih. Lan niku
untuk kita menjawab itu bisa diungkapkan seperti ini, Bu. Iki ketoke sepele, Bu. Keto guyon ning ngaten niki bisa dicocokkan dengan kenyataan. Ning namung kula nggih jereng nggih pripun melih. Kata rodo saroning monggo jenengan ajeng nang pesan apa mboten monggo. Ketika perempuan dikatakan lemah, nggih. Ning nyatanya ketika laki-laki mau menghadapi perempuan, nggih, banyak kasus laki-laki ketika akan berhadapan perempuan butuh napa, Bu? Obat. Obat kuat nggih mboten? Nggih. Ning ora ana critane wong itu butuh obat kuat menghadapi laki-laki atau suaminya nggih mboten? Niku ketoke saroning nyatane ngoten niku. Nggih mboten? Apa ada obat kuat perempuan? Adanya obat kuat laki-laki niku. Ketu. Bapak jenengan langsung menanggapi ngoten niku. Nggih. Itu satu. Yang kedua, Bu. Nggih. Niki ungkapan juga yang kadang-kadang ngguyon tapi membuat dicoket dengan kenyataan. Wong lanang walaupun hanya meriang sitik wae ning le manjang ngungkuli bayi lha wis seru banget to. Wong lanang nunjuk pengalaman pasar bro. Gitu. Wong lanang hanya meriang sitik wae ning le manjang ngungkuli bayi. Ning semeriang-meriange wong wedok iji iso ngopeni anak bojone. Lah niki buka. Bukan itu sobat. Semeriang-meriange bukesra, ya bukan itu esik iso ngopeni sing lanang iso ngopeni anake ngoten niku. Dadi bukti nek sing lanang janjane sing kuat niku sinten? Tiang setri ibu niku wau. Nggih, terakhir iji meneh. Niku perbandingan, Bu. Siki sing hubungane karo pengalaman dur tentang hal yang menyakitkan secara fisik sing natoni awak. Nek lanang niku napa, Bu? Sesuatu pengalaman hidup sing bagi dia sangat menyakitkan fisik apa? Napa, Bu? Sutan to? Sunat. Supit nggih, betul nggih supitan betul. Rokok sutan. Su pitan utawa su sunat. Ning wis nek tiyang sedene apa? Bayen. Ning kasunyatan ora ana wong lan takone kepengin meneh ora? Ora gelem nek kon sunat meneh. Ning nek bab bayen nyatane tiyang sedene wonten sing dua kali, wonten malah sing ping telu, ping pat, ora bosen-bosen. Berarti kuatnya kuat ibu. Begitu. Nih, gue buyon ibu, Bu. Ning nek di kadang-kadang ketika dilaksanakan apa dicermati dalam kehidupan sehari-hari kadang-kadang memang seperti itu kenyataannya. Jadi kita jangan punya image nek para mana itu lemah. Sikit yang real aja lah, Bu, dalam kegiatan kita program Bangga Kencana program KB. Alkone lanang gur piro, Bu? Alkone wong lanang niku. Dua napa? Kondom karo MOP iku gur diluk le nganggo. Ki ora mapan meneh ora manggon. Lah engke wong gur dipajang ya dilepas. Terus sing jeneng MOP gur paling-paling di operasi gur paling-paling 15 menit. Lah jenenge sing tes 1000 napa? Suntik sabun wulan. Gitu. Pil bendino. MOE yulai masang yusnya kadang-kadang disi malah dua, sekarang cuma satu tapi dulu dua. Terus apa lagi? Implan yul masang yul dua kaudang kiwa tengen gitu, yul rapopo coba yang lebonnya sentik nih orang jerit-jerit kayak nih kayak polisi dia disuntik kopi tuh jerit-jerit. Terus apa lagi? IUD itu juga sama, semuanya dimasukkan kepada perempuan. Jadi betapa besar napa ibu peran perempuan, peran ibu kita, kontribusi ibu kita untuk napa nggih membahagiakan kita, untuk menyukseskan program pemerintah dan pada ujungnya adalah untuk kesejahteraan keluarga begitu. Nggih. Niku terkait dengan hari ibu yang bisa kita jadikan renungan.
bisa kita nopeng ibu refleksi begitu tentang betapa pentingnya peran kaum ibu, kaum perempuan untuk program-program pembangunan begitu.